Adep lho, malangkrik. Aku ora wedi karo kowe, ngoten. Aku ora wedi karo kowe. Wanimu apa? Kowe wani karo Ratu Mandura Prabu Baladewa? Ora, wani. Kok wani? Kowe iki jane bolos apa to? Kula melu-melu. Teh. Pripun Cinu? Ate. Patre, kowe iki umur pira to? Sira mundur wis botak. Teh, kowe iki umur pira jane? Sira mundur wis botak. Loh, mau kayak apa kok malah gilap iki? Aku iso ngilo. Tolong ngangkat iki. Ayo Ren. Ayo 1, 2, 3. Kok malah sing goyang malah awakmu iki piye to karepmu? Ayo, 1, 2, Kakang Patih Hormaya. Kula pun wonten dawuh, Dun.
Ya salah. Kakang Patih. Yakso lelaku Kamal walyo ngingkang gembira mangara lise siung metu perbawa lesus lir prakempa kura mawalian Tektya Durbalarsa Rodri Rodra jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara Kakang Patih Jarawaya. Dalah. Kula pun wonten dawuh lho. Sinuwun Prabu Dewasrani. Jebul ora sisip kang dadi dawuh pangandikane Rama Pupulan Bathara Guru. Bener Kakang Yawa Semar Badranaya membangun kahyangan. Keparat kurang ajar. Orang rumangsane manungsa. Wanuh-wani membangun kahyangan ngembari panguwasaning dewa. Dalah. Liripun Kakang Semar Badranaya leres bebangun kahyangan ngembari panguwasaning Jawata lho. Bener Kakang Jaramaya. Malah kapara nyata ana bale desa Karang Kadepel ana Ratu Mandura Keparat Baladewa. Durung katek anggonku sabejagong lawan Wa Semar Badranaya ketitik. Baladewa nguyak Dewasrani. Cetha yen Wa Semar Badranaya ora ana ginawe becik. Muragake aja kaya bocah cilik siagakno bala Patih Jaramaya. Gempuren Karang Kadempel. Sendika wis taken dawuh lho. Buta Pandhawa tata Katiwisaya Indriyaksa Suramaruta karepe dhewe. Sedika sinuwun kala kanthi wadyabala ingkang jagul-jagul bidal gempur Karang Kadempel. Yo. Gempuran Karang Kadempel. Cetha yen Wa Semar Badranaya ora gelem leren anggone mbangun kahyangan, genah ngembari panguwasane Rama Pupulan Bathara Guru. Kula nyuwun pamit lho. Oh!
pamit sinuwun. Oh! Nyuwun pamit sinuwun. Kula Kempur Karang Kadempel. Oh! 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 Parat aja takon dosa Semar Badrane wat para kang ngewangi Semar Badrane mbangun kahyangan iki dina marganing pati Ayo, Cowok. Ayo. Wah. Wah, pocleng.
Juruse piye ya? Wah. Wis tuwek iki lho jane iki ya. Ditinggal karo sing enom-enom. Lho kok pindah dhewe ta iki, Mang? Wah. Oh. Ya suwe ra tau digawe kok ya ora apa-apa. Piye ya jurus aku kok lali ya. Aku ki wis tuwa jek kon melu perang. Walah. Ngene, terus piye ya? Ngene. Ora kok ora nyawur kok. Ngene. Aduh malah kecetit aduh. Ngene. Kok ya lali wes pikun. Wong wis tuwek kok ya melu barang ki ngopo saengkel. Wis tuwek ngengkel melu ae aku ki. Alah. Ngene, terus baru ngene. Jejak ngene. Alah, mbok. Maju. Gusti ingkang kuwasa Japada Gunung Japada makhluk Gusti ingkang kuwasa Japada Gunung
Kesel Mas aja dicepak yae. Iku sanyatane konjang seret winangun ingkang wonten palataran desa Karang Kadempel. Anenggih nata Mandura Prabu Baladewa Yaka Krasana. Dasar Narendra kang sakti mandraguna pilih tanding boboting aprang. Sinusul Senopati Negari Ndwarawati ingkang kekasih Raden Arya Sencaki Setyaki dening ingkang lenggah amari kluyayah konjeming Bantala wekdanane ane menika ta Satria Muda tumaruna negari Ngamarta. Anenggih Raden Antarja satria ing Jangkar Bumi miwah Raden Gatotkaca Narendra ing negari Pringgondani. Dene ingkang lenggah cengak semu mlengak kadya dene wong kang ongak-ongak. Aniki menika putra ragil Raden Werkudara kekasih Raden Antasena satria ing dasar samudra. Para muda Ngamarta amung
ngangentosi dawuh pangandikanipun Nata Mandura Prabu Baladewa. Kula anak-anakku nggih. Kula pun wonten dawuh wae. Kula pun wonten dawuh wae. Pak D. Kula anak-anakku Gatotkaca, Antarja lan kowe Antasena. Kula pun wonten dawuh wae. Kula pun wonten dawuh wae. Piye Pak D? Kula mangertenon. Iki dina Desa Karangkadempel lagi ke Taman Goro-Goro. Anane kabar Kakang Semar mbangun kahyangan wis sumebar ana negara-negara liyan. Iki dina pun wa kelawan siwamu ing Darawati, Yayi Prabu Kresna mung pengen ngerti sejatine kabar iki bener apa amung kabar kabur. Nanging emane siwamu Darawati kelangan kawicaksanan. Ora bisa ngempet hawaning kanapson. Durung tutuk siwamu kena soting Kakang Semar Badranaya dadi buta, dadi brahala. Kasusul praptane utusan saka Kahyangan Suralaya. Yekti anak pupulun Bathara Guru ya Dewa Srani. Durung tutuk anggonku rembug catur kelawan Kakang Semar Badranaya kepapak Dewa Srani mlebu ana bale desa Karangkadempel tanpa uluk salam banjur nyandak kuncunging Kakang Semar Badranaya. Coba kurang ajar. Pak dene yawane dhewe dicandak kuncungi. Pramila aku njaluk tulung kelawan kowe muda tarunane bangsa negara Ngamarta. Iki dina mesti ana sambung rapete kelawan pepunden-pepundenmu Ngamarta kang murca saka praja tanpa pamit. Nuwun inggih. Oh, Prabu Baladewa. Sendika ngestaken dawuh. Kula lan sakadang menika sampun sumandhak wonten desa Karangkadempel. Sabubaripun para pepunden murca saking praja tanpa pamit, kula lan sakadang nyuwun pituduh dhateng Wa Semar Badranaya. Bagus, yen pancen kaya ngono, cetha yen kowe tanggap sasmita, Garot. Nuwun inggih. Wo. Ya Pak D. Watara wus kurang luweh 5 dina aku kelawan kadang-kadangku ya Kakang Antarja ya Kakang Gatot iki cumandhak
ana desa Karangkadempel. Basane saiki ya rondo lah, njaga desa. Sabubare pepunden-pepundenku Ngamarta ki lunga saka praja tanpa pamit karo aku lan kakang-kakangku iki. Aku njaluk pituduh lawan Kakang Semar Yawa Semar Badranaya. Lajeng dawuh Paduka kados pundi? O Prabu. Gatut. Iki dina aja kaya bocah cilik kowe tanggap sasmita. Singkirna mungsuh kang bakal gempur Karangkadempel. Tak bantu karo Setyaki. Kowe muda tarunaning bangsa. Kowe kudu bisa njaga katentremaning desa Karangkadempel gedene negara Ngamarta. Lho niki kula sampun sagah sinten ingkang badhe bebida pirawang trenggiling ngapi mati bakal kula singkiraken. Bagus. Yen pancen kaya mangkono, hayo budal dibetengi dengkul desa Karangkadempel. Irikata sang Gatotkaca kinon mapakareka sukta teka pira Kresna Setyaki. Lho niki Koko Prabu. Ayo, Antasena. Cemangkahanggra sesumbar Om
maju gempur Karang Kadempel. Oh. Hoi. Oh. Hoi. Push. Salah. Loh. Loh, salah. Loh. Loh. Sopo iki? Hai. Ayo, mandek. Ana dongeng entek-entek si panunggal paten ana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja di ndak kualat lah iya bener kandamu lali sumber hati walat salah wataditah parat. Aku baris tumuju ana desa Karang Kadempel. Isih ana wates desa Karang Kadempel kepapak manungsa gedene cilik dhuwure cendhek. Brengose sakepel sisih sampirke kuping parat. Ayo, aja mati tanpa ngaku sapa jenengmu, Gus? Senowati Negara Ndwarawati, Raden Haryo Sentyaki. Loh, lak talah Sentyaki. Dasar kabar nyoto. Ayo bali takon marang kuwi, sapa jenengmu? Rungokno kupingmu, bukaan gobokmu parat. Tumenggung saka negara Tunggul Malaya. Andane Sinun Prabu Dewasrani. Kekesete Sinun Prabu Dewasrani. Ayo, tumenggung Gurdawati aranku. Gurdawati. Yo. Ayo, kowe ana ngopo kok? Ngadeg bedingklang ngono kene. Mundur. Aja ngalang-alangi lakune barisan saka negara Tunggul Malaya. Ayo, barisanmu arep menyang desa Karang Kadempel. Mengkuwi gati kanggo piye? Semar kudu leren anggoning bangun kayangan parat. Omahe rong dadi akal-akal mbangun kayangan. Orang rumangsane karo tanggungane parat. Ayo, laren. Semar ora leren padha karo pengen mati ana tangre tumenggung Gurdawati. Ayo, aja goleki sing ora ono. Iki Sentyaki Aryana no. Parat. Bebelo marang Semar Badranaya ya kowe. Bebelo marang Semar Badranaya ya kowe Sentyaki parat.
Apane Semar kowe? Kok nganti mok toi nyawamu ki kowe apane Semar? Dudu sanak dudu kadang. Ning yen Kakang Semar mati, Sentyaki melu kelangan. Parat. Jot takon dosa, Ketaman tanganku nibani dadamu ra sigar merapat guroni batangmu. Ayo maju. Sabet ke pesisiran ra remuk remput dadi rempuk. Wah, parah. Wah. Oh! Doi! Wah. Tetekno kadek dayanmu, rapal jopo mantramu. Ketaman tanganku nibani dadamu ra sigar merapat gurone batangmu Sentyaki Parot. Ayo, ayo nono. Wah. Hoi, bos, mati aku edian. Dailat salah. Hop, doi. Ayo, maju. Latalah. Oh, guys. Loh, guys, guys. Loh. Latalah. Loh. Koyo mati aku edian. Baik. Latalah. Oh. Oh. Hai. Hai. Ora itu pecah sirahmu. Ayo, Sentyaki, mari nih. Wah! Aduh. Edian Parot. Wah, delik kowe. Ayo maju. Waduh. Wah. Edian ngamplong. Waduh. Oi! Hak! Canda! Salah. Lo, ho, ho, hei. Dot gulumu.
kaya jebul. Wah, guluwe didak parat. Dalan sego. Oh. Parat. Loh, melilik mripate kaya bandeng parat kowe wenung sapa iwak kowe? Ayo. Maju. Hop! Hos! Hop! Hos! Dah. Lat. Ayo yang mati aku edan. Waduh. Waduh. Wah. Dah. Waduh, mati ya. Ora mati arep ngopo. Wah. Guys, dadah. Dah. Doi. Doi. Good. Guys. Oh. Wah. Wah. Edan. Parat. Waduh. Degdoyo aduh. Ayo, tangi. Wah. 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 Ya. Oi. Wah. Oi. Oh. Oi. Lah. Oh. Lah. Kapane. Hop. Oi. Dar gawane kotor pecah sirahmu parat. Ayo. Oh. Oi. Ayo, arep nyang ndi? Nggo gaman. Ya. Ora gak nek gaman pecah sirahmu parat. Ayo, buktekno. Wah. Oh, guys. Oh. Oi, guys, lah ngenci. Edian parat gaman dinci edan. Ayo. Tamakno marang sejakin pancen bisa. Ya. Oh, guys, guys, oh, guys, oh, wah, Dur. Oi. Oi. Loh, lah talah sopo iki? Ganteng kok persis aku, Mas. Ayo, mundur. Raden Antasena, Satrio Dasar Samudra. Ayo mundur. Walah dalah. Edan. Ayo. Wah, edan atos iki. Oh, ayo. Tian. Aduh, yo. Ose. Tok rono, Mas.
Kene lunyu barudan. Op. Nah, kene kan keset. Demenanku sing keset-keset ini. Oi. Salah. Loh. Ayo tangi. Kowe ngomong apa? Kowe ngomong apa? Cangkemku ceklek. Ayo, di tunggali. Ayo, ndi mung suwe. Adalah parat kowe menungso apa bor, Mas? Son jedul kan lemah Edian. Sopo, Mas? Raden Antarja. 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 Lah iya, Antarja. Dasar. Ayo, mundur. Wah, latalah. Parat Semar kon leren nanggone bangun kayang ra gelem leren padha karo pengen mudar dadakan. Hei, Antarja. Aja to kowe sing maju. Ndi Ratu Mandura Prabu Baladewa rene. Ratu Mandura Prabu Baladewa kon rene tak nggone jak-jakan sirahe. Hayo. Aja goleki sing ora ana iki Antarja ayo nono. Kowe wani karo aku? Kowe wani karo aku? Yen panjenengane ayo, kowe wani njotos aku? Wani ngampleng aku? Waduh. Waduh Eden. Eden parat. Ngampleng ra omong-omong Eden. Waduh. Ayo, madeg. Wah. Oh. Oh. Wah, ambruk parat. Oh. Hoi, adalah. Hoi. Waduh. Edian. Wah, ayo. Ayo, madeg. Oh. Oh. Hoi. Hoi, mutar parat. Oh. Hoi. Oh. Hoi. Oh. Hoi. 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 Dalam kapake iki. Wah! Wah! Ayo, itu kali. Sampun. Sopo iki kok ganteng Ram, sampun. Iki yo prajurit ngene iki. Iya, ngono ya ampun, aduh kok ganteng lho. Iki make upku luntur apa ora, sampun. Mas kok ganteng men to. Sopo jenengmu? Nami lengkap kula, sampun. Aku gila dhewe. Aja ngayu to Mas, ya ampun Mas. Kene lo gratis, Yayi Gatot. Yayi Gatot. Wonten dawuh Kakang Antarja. Teng mriku wonten mengsah. Wah, digdayane kelewat ukur. Pripun Kakang? Wonten mengsah digdayane kelewat ukur. Yayi Antasena kawon.
Wah Prabu Baladewa nggih kawon. Monggo maju. Putih kula rampungane. Rasakno. Jaran. Seampun iki kok nyelot ganteng yo alah otote piye. Lah iki aku ndelok YouTube isin dhewe. Piye iki lek ra nuruti waket iki jebeh. Mok lebone tak buanem lho. Seampun jenengan sinten? Parat Kakang Antarja jan. Kowe sapa? Seampun ya ampun kok ganteng. Ih, unyu ya ampun. Kowe ya prajurit? Inggih ning kula nropel. Nropel apa? Kameramen. Kula nggih saged nyanyi lho. Apa? Jeneng kula. Papo rindu mawon. Wah, watalah parat. Sapa Raden Gatotkaca Satrio Pringgodani. Oh, latalah. Tengaran ning kadang laku barisan negara Tunggul Malaya leparat kong maguru gongso Wani dasar tetekat yo ayo kowe patih negara Tunggul Malaya ayo aja ngawuk kawan iki bongkotane Tunggul Malaya turop gesti ora kata Semar kon liren angkon bangun kayangan ayo lelayu tabrak sampah minggat nyawamu yaksa kora rupa risedeng nalenda ya darah yaksa kamal walya ngengkang Latara Gatotkaca Satrio negara Pringgodani ratu negara Pringgodani ngalang-alangi wadyabala negara Tunggul Malaya jatlakon dosa gigit siung pengapit remuk kuandamu ayo butekno tembungmu Jaramaya salah parat nyaut tangane parat
Oh. Oh. Salah. Wah. Kok latah. Die! Latah. Mipur. Die! Wah! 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 Udara! Mungau. Udon! Wah! Udon! Wah. Udon! Wah! Don! Tanda! Oi! Ah! Dai! Ah! Oi! Ah! Ah! Oh! Ah! Ah! Mas aku lek golek-golek kok eram. Kene iki wis ngendani kok cek digoleki. Nyuwun pangapunten lho. Kowe kene. Kene. Ngono iki. Aduh. Kursiku mak jeko kok. Ora ana kursine kok. Oh. Aduh ya. Oh, ladalah. Nyuwun pangapunten sinuwun. Apa? Patih? Piye anggonmu perang? Menang apa kalah? Nyuwun pangapunten. Angsal berkah pangestu paduka lho. Menang. Kawon. Angsal berkah pangestu kok kalah. Ngisin-ngisini. Ayo, maju maneh. Kula pun kalah nika. Maju maneh. Genten paduka sing maju perang to ya. Aku iki mungsuhe Ratu Mandura Prabu Baladewa dudu anak-anak Pandhawa. Yen anak-anak Pandhawa mungsuh aku ora ana gunane. Anak-anak Pandhawa bakal menang mungsuh Dewa Srani. Garan pancing. Apa kuwi? Kakean alasan. Lah diplesetne titik pro rapopo to. Ya jenenge untuk pemancing kok ya. Maju, sumpahe prajurit luwih becik mati ana paprangan timbang mundur saka paprangan. Niku sumpahe sinten wong kula mboten sumpah kados mekaten kok ya. Sumpahin jenengan niku.
prajurit kuwi sadurunge dadi prajurit mesti disumpah. Kowe dadi prajurit mesti mbiyen tau sumpah. Kowe kok mblenjani karo sumpahmu dhewe iki kowe piye? Mboten napa-napa nduran nggih kados mekaten kok ya. Lah kula menika sumpah, lah kula luwih becik mending mundur urip kalih anak bojo timbang mati ana paperangan lho. Maju, ayo maju. Maju maneh. Lho, ngene nggih, kula maju. Ijane sing goblok aku apa? Ya bener maju ning kok ya ora ngono maksudku. Yo, yen pancen kaya ngono iki. Dewa Srani ayo nono. Ayo, Sentyaki. Hup. Wah. Wah. Parat mati dengan aku. Wah. Hup. Wow. Ayo, ndi tunggale. Ayo, anak-anak Pandhawa rene, Dewa Srani ayo nono. Ni Dewa Srani. Antasena aja mlayu. Rene, rene. Dewa Srani, Dewa Srani. Kosek, rene, rene. Dewa Srani, Dewa Srani. Dewa Srani. Dewa Srani. Dewa Srani. Dewa Srani. Pak D, sampean ki jek enom lho. Hitungane jek urung tuwa. Ngono kok mripate wis kenek to. Kae lho. Kae lho. Dewa Srani. Sarep menyang endi kowe para Dewa Srani? Wah! Amuk Suramrata Jayamrata mong sembang sewu bareng maju alto bareng lampi aku yang ndelok kudu kaya menyanati. Ayo ke Ratu Mandura Prabu Baladewa kurang gaman gepokono. Ayo kurang sakti meguru. Ayo aku mutiar wenan tanganku parat. Wah, mutiar kowe Dewa Srani. Ayo, iki nata Mandura Prabu Baladewa ayo nono. Duwe senjata loro cacaya lugara lan senjata nenggala. Tamakne gunung jugrok segara sat bumi pengkadu mrapat. Tamakne menungso kowe dadi ndok amun-amun parat. Parat dudu karepe dhewe. Perang ora nganggo irama. Perang ora nganggo aturan. Syukur ngantem, syukur ngucap, syukur njejak. Parat aja takon dosa. Baladewa. Dasare aku iki anak dewa, anak ratu rajaning dewa. Rama pupulun Bathara Guru. Aja teko mung kowe menungso lumrah, Dewa Srani. Baladewa 1000, aja teko mung siji Baladewa 1000. Dewa Srani ora bakal mundur sejangkah. Piye? Aku kok dhewe to. Ora enek kancane biasane enek. Piye? Piye? Kowe wani karo Baladewa, yo. Kowe wani karo Baladewa Ratu Negara Mandura, Bro ayo maju kapura ngarsa iki Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo nono. Ayo maju, ngamleng.
Ayo, ngampleng. Kowe menungso apa banci? Ngampleng. Ayo, kowe anak ratu rajane dewa. Ngadeg. Ngampleng. Sinuwun ki kok ngisin-ngisini to sinuwun ki. Sinuwun. Aja ngisin-ngisin to kene. Adep to malangkrik. Aku ora wedi karo kowe, ngoten. Aku ora wedi karo kowe. Wani mopo? Kowe wani karo Ratu Mandura Prabu Baladewa? Ora. Wani. Kok wani? Kowe iki jane bolos apa to? Kula melu-melu. Iki piye to karepe? Pun nggo gek perang ngono. Serampat-serampat kono lho. Walah dalah parat patih kurang ajar parat. Hei, Baladewa, aja takon dosa aku golek Wos Semar Badranaya. Ora mau dudone Wos Semar Badranaya, ora leren anggone mbangun kayan jot takon dosa mati ana tangan dosa cangkemmu. Ayo macar kowe parat. Ayo iki Ratu Mandura Prabu Baladewa. Pripun Cinu? Ate. Ate, kowe iki umur pira to? Sira mundur wis botak. Teh, kowe iki umur pira jane? Sira mundur wis botak. Mok kaya apa kok malah gilap iki? Aku iso ngilo. Wah. Saman iki ngisin-ngisine buka wewadi. Wah. Jebul Nata Mandura iki keparat digdaya. Pripun sinuwun? Ayo mundur. Matur ana ngarsane Rama Pupulun Bathara Guru. Sumpah prajurit. Alah ora sumpah prajurit. Mundur kowe, mundur. Loh. Bumi gonjang ganjeng langit kelap-kelap katon lir kincang ing alis Setyaki kula wonten dawuh Koko Prabu Dewa Srani lan para wadyabalane mundur Dewa Srani lan para wadyabalane mundur saka palagan paperangan cetha yen Dewa Srani wis ngaku kalah lho niki Dewa Srani lan wadyabalane pun mundur basane sakniki gultik apa gultik iki gulung tikar aja gojek Setyaki mundure Dewa Srani kuwi gembol rasa kuciwa sawanci-wanci bisa bali lan gempur karang kadempel aja nganti lena tetep dijaga desa karang kadempel lho niki Koko Prabu parat ayo balik orene ra mati ana tangane Baladewa
Woi, ada. Buta Pandhawa tata katisaya Indri Aksa Suramaruta Bawana bana margana adalah oh Kakang Semar inggene Ratu Ndarawati wis ketul nalari dene ora tanggap karo apa kang mbok lakoni jebul kayangan sing mbok maksud kuwi kayangan ana jero atimu kowe pengen nentremke atimu dhewe ora ngembari panguwasaning dewa aku luput aku wis kepetheng hawa nafsu dadi Brahala sak gunung anakan ora iso bali wujud Ratu Ndarawati ya muga-muga kasembatan anggonmu bangun kayangan Kakang Semar tak enteni lumbung sinayur desa Karang Kadempel bakal tak jaga yen kowe wis kasembatan anggonmu bangun kayangan balekno wujudku sekawit Kakang Semar Om Engkong Oi Semar yen kowe wis bisa mbangun kayangan yen kowe wis bisa mbangun kayangan balekno wujudku sekawit Semar Rene, tolong ngangkat iki. Ayo Rene. Ayo, 1, 2, 3. Kok malah sing goyang malah awakmu iki piye to karepmu? Ayo, 1, 2. Ayo, kene, kok sik Rene joget sik. Ayo, kene. Ayo. Ayo, kowe kene ne yo. Aja kaya wong gendeng wis ayo. Kakyat risang kaperangu trinangkul kinempet tempet duh sang reknaning bawana wah ladalah Wadyabala Dewasrani mundur Siwa Ndarawati dadi buta njaga lumbung sinayur desa Karang Kadempel lan para pepundhen Pandhawa murca saka praja tanpa pamit. Walah dewa napa iki ngamarta ketaman pageblok kok kaya mangkene. Kakang Semar ya Semar. Muga-muga kasembadan anggonmu mbangun kayangan. Aku lan para putra Pandhawa njaluk pamit. Muga-muga kasembadan anggonmu mbangun kayangan ya Semar. Kakang Gatot, Kakang Antarja. Ayo, bali ana praja ngamarta.
jantung dan nadiku, jiwa dan ragaku, ku persembahkan demi bersandar. Semua berikanlah sumber antara satu jiwa bangsa Indonesia. Kunjang kanjeng